Wah, ngatur nih mas. Wahyudi. Oh, sike. Sing wedi ora lawan biasane Brazil. Oh, iki nang posku. Dari iki ten kono niku duka pun lamar wae dere. Shelter king depo niku. Nggih. Iki kandhane pun dipindahke. Pun niki shelter nggih. Posisine depo kosong nang niki ta. Nggih, pun kosong. Oh, nggih. Oh, berarti pun lamar niku. Nggih, pun perjalanan 2 hari niki kita ya? Dereng. Oh, dereng to. Wingi informasi rencana ajeng dipindahke nang mriki. Oh, anjing. Oh, anjing nang mriki. Nggih. Oh, anjing. Dadi kulo kan anjing to senter kok. Teng depo. Nggih. Oh. Nggih. Oh, dalam perjalanan. Nggih. Nek lere ngene Mbak Ayu. Oh nggih nggih. Ngetan banget kan jurang niku. Ngetan
tol Tegal Drang ya di sini.